Wis biasa wae, makanya kadang-kadang wali ngono ki wis ketok meh konangan ngono ki gayane wis kadang-kadang rada nyelelek sithik ben ora pati konangan. Wa fi riwayatin, dalam siji riwayat di Muslim dan ketuwi Imam Muslim aidan hale maneh, wa an Usair bin Jabir radhiyallahu anhu, dan pada saka Usair bin Jabir radhiyallahu anhu, anna ahlal Kufati, ing sak temene ahlul Kufah iku wafadu, sowan ala Umar ing atase Umar radhiyallahu anhu. Wa fihim, lan iku ing dalam antarane ing dalam ahlul Kufah, rajulun utawi wong lanang, mimman iku setengah sangka wong, kana kang ana sapa man iku yaskharu ngenyek sapa man bi Uwaisin kelawan Uwais. Faqala, mongko ngucap sapa Umar, hal hahuna, apa ta iku ing dalem kene, ahadun utawi wong suwiji, minal Qaraniyin, saka wong Qarn, saka wong Qarn. Dadi ya Umar ya karena ya wali, dadi ya ngerti ana wong sing biasa ngenyek sapa Uwais ngono kuwi, sing sowan ngono kuwi, di antara itu ada yang ning kampunge biasa ngenyek Uwais. Moko Umar takon, iki ning kene sing teko ana wong penduduk Qarn lah ya, ning kene kan ana wong Qarn mesti. Faja dzalika rajul, faja mongko teko sapa dzalika rajul mengkono-mengkono lanang, faqala, mongko ngucap sapa Umar, inna Rasulullah, satamene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qad qala, temen-temen dawuh sapa Rasulullah, inna rajulan, satemene wong lanang, ya'ti kang bakal teko sapa rajul kum ing sira kabeh, minal Yaman, saka Yaman, yuqalu den ucapake lahu maring rajul, den ucapake Uwaisun ya Uwais, la yada'u ora ninggal bil Yamani dalam Yaman ghaira ummin kejaba ibu lahu keduwe Uwais, qad kana temen-temen ana bi kelawan Uwais bayadun utawi putih-putih atau belang putih. Fada'a mongko ndonga sapa Uwais Allah ing Gusti Allah taala, fa adhaba mongko ngilangake sapa Allah hu ing Uwais ila maudhi'ahu ing bayad ila maudhi'a dinari au awid dirhami, kejaba sak panggonan dinar utawa dirham, maksudnya ya sak koin dinar dirham itu. Faman mongko tawi sapa wonge iku lakiya petuk sapa man hu ing Uwais minkum saka sira kabeh, fastaghfir mongko njaluk ngapura sapa sira kabeh laku maring Uwais. Oh, laku maring mongko fastaghfir mongko njalukno ngapura, supaya njaluk ngapura, fal yastaghfir mongko supaya njaluke ngapura sapa Uwais laku maring sira kabeh. Terus tapi hebatnya wali ya itu tadi, tidak mempermalukan orang, bahwa Umar itu tahu kalau ada laki-laki yang biasa ning kampungnya seneng ngenyek Uwais. Tapi pertanyaan pertanyaan Umar bin Khattab itu hanya, ada yang dari daerah ini enggak? Ada yang dari daerah ini enggak? Gitu kan. Oh, terus laki-laki itu datang. Terus setelah datang cuma dibilangin, ini Rasulullah itu pernah bilang begini, di kampungmu tuh ada laki-laki hebat begini, bla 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 bla, maka kamu mintalah doa padanya. Terus itu aja. Umar tidak kemudian, kowe aja ngenyeki anu Uwais ngene ngene, rasa bilang gitu. Dengan bilang gitu tuh akhirnya kan orang itu wis mesti bakal jaluk ngapura ning ngene Uwais. Wong saiki kan kadang-kadang enggak gitu kan. Mbok teko dipermalukan sih, oh iki ana wali mbok nyeki. Wa fi riwayat, dalam siji riwayat, lahu keduwe Muslim, an Umar saka Umar radhiyallahu anhu, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, kala dawuh sapa Umar, inni satemene ingsun iku sami'tu midhanget sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu hale ngucap sapa, yaqulu hale dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna khairat tabi'in, satemene luweh apik-apike tabi'in iku rajulun wong lanang, yuqalu kang den ucapake lahu maring rajul, den ucapake Uwaisun ya Uwais. Jadi sebaik-baik tabi'in itu adalah laki-laki yang diberi nama Uwais. Jadi Uwais itu masuk dalam golongan. Ini sing dawuh ya Kanjeng Nabi. Maka istilah tabiin itu ya Rasulullah juga bilang ada istilah tabiin. Istilah sahabat itu juga yang bilang adalah apa, Rasulullah. Dan Rasulullah bilang inna ashabi, bapak itu kan bagian. Wah, yang menyebutkan sahabat itu juga Rasulullah, yang menyebutkan masa setelah sahabat itu juga disebut tabiin itu adalah Rasulullah. Jadi ora karangane wong ngono kuwi. Enggak, tapi itu tabiin. Maka kemudian terus akhirnya ulama kan gawe ukara. Berarti nak sing kalau yang setelah tabiin kan Nabi sudah tidak menyebutkan. Yang disebutkan adalah masa sahabat, masa tabiin. Nah, ulama akhirnya terus masa setelah tabiin terus disebut apa? Ya pengikutnya tabiin, maka disebut tabiut tabiin. Terus setelah itu masanya apa? Ya tabiu tabiin tabiin kan gitu kan. Dan seterusnya kan gitu kan. Nah, jadi kita tuh berarti pengikutnya, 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 pengikutnya tabiin, gitu kan. Wis ping berapa masa, tinggal kita tuh sampai ke tabiin itu kira-kira berapa generasi. Jadi pengikutnya, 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 akhirnya paling gampang akhirnya ulama ngono wis kan gitu kan. Terus wetake kok wangel gitu kan. Maka kemudian ini pasti begitu. Itu yang namanya kemudian tasalsul. Nanti ada keterikatan antara satu generasi dengan generasi yang dulu. Jadi generasi yang dulu kemudian itu kenapa keilmuan di Islam kemudian terjaga, ya karena tasalsul tadi yang disebut di dalam itu sebagai sanad gitu loh. Maka sangat kuat. Karena apa? Ini harus diceritakan. Maka engkau nak hadis-hadis berikutnya banyak di sini itu ada sahabat itu yang sempat ditanya tentang keilmuan itu, di akhirnya itu dia bilang, "Sebenarnya aku ini mau ceritakan," kan gitu kan. Jadi sebenarnya saya tuh benci untuk mengungkapkan ini karena saya harus mengungkapkan prestasi-prestasi saya yang pernah saya lakukan bersama Rasulullah kan gitu kan. Misalkan gimana kehidupan Anda ketika bersama Rasulullah, gimana perang waktu jenengan perang, ketika kamu perang bersama Rasulullah, saya perangnya begini-begini. Itu sebenarnya juga mereka itu tidak suka untuk menyebutkan, tapi mau tidak mau itu adalah ilmu yang harus disampaikan. Oh, makanya ada makalah ulama itu, orang-orang ahli tasawuf itu ada yang makalah bahwa riyaul arifin afdolun min ikhlasil jahilin kan gitu kan. Ada istilah itu, riyaknya orang yang arif itu lebih utama daripada ikhlasnya orang jahil, orang bodoh. Karena kalau ikhlasnya orang bodoh itu bisa nanti bisa berimplikasi macam-macam. Ketok ikhlas tapi jan ono sum'ah, jan ujub, jan opo, gitu kan. Oke, nggak riak. Oh, ikhlas misalnya gini. Ikhlas itu ben ikhlas nek wong jahil itu kan supaya tidak diketahui orang. Namanya riak itu kan cara ngamal di khalayak, di depan orang orang banyak. Nah, terus akhirnya dia cara sholat, wah, aku tak dekem dhewean jero kamar. Tapi orang jahil itu, orang bodoh itu bisa saja tumbuh rasa ujub. Wah, iki bengi kaya ngene iki sing wani salat kaya ngene mung aku tok. Kan gitu kan. Hanya saya saja. Itu namanya sifat ujub. Tapi kalau orang yang arif, semua itu disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sudah tidak penting lagi apa namanya penilaian manusia. Riyaknya ditampakkan di depan umum itu hanya bertujuan untuk memberi pelajaran. Hanya untuk mengajar. Misalnya kaya apa jenenge mursyid thariqah ngono kuwi ning ngarepe murid-muridnya wiridane kenceng misalkan. Itu untuk mengajarkan murid-muridnya. Bukan supaya murid itu wah, mursyidku kuwi lho wonge khusuk, wonge anu misalkan gitu. Enggak. Tapi itu untuk mengajarkan murid-muridnya. Syaratnya orang yang arif billah. Orang yang sudah makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu karena dia lebih bisa menjaga. Terus ora urusan dengan penilaian manusia, tidak ada urusan dengan penilaian manusia. Walahu lan iku keduwe Uwais walidatun utawi ibu. Wa kana lan ana bihi kelawan Uwais bayadun utawi belang putih. Famurru mongko lewat sapa sira kabeh ing Uwais, falyastaghfir mongko becik supaya njalukno ngapura sapa Uwais lakum maring sira kabeh. Qalu tawi dawuhe Kanjeng Nabi, ghubara'in nas bi fathil ghain al mujamah wa iskanil ba wa bil. Dadi diwaca fathah ini lan diwaca sukun ba'i kelawan wa bil madi lan diwacane ghubara, diwaca dawa ghubara. Wa hum hale utawi ghubara'in nas iku fuqara'uhum wong fakir. Wis, aku tak bareng karo wong fakir-fakir iki mau, wis ora perlu mbok istimewake kan bahasane nanti. Wa ma la ya'rifu wa so'alikum ya tegese wong-wong biasane menungso gitu. Wa man wong lan la ya'rif la yu'rafu kan ora den weruhi apa ainuhu niku identitas ta niki. Identitase man min akhlatihim krana sangka campure wong. Jadi orang itu kadang-kadang wali itu dia berbaur dengan masyarakat pada umumnya supaya tidak diketahui identitasnya, supaya tidak diketahui identitasnya. Jadi ya hati-hati, moga no nah pesene guru-guru, nak guru-guru apa tasawuf ngoten niku, kita tidak boleh kemudian apa suudon dengan orang orang lain apapun bentuknya gitu, karena bisa jadi tadi, bisa jadi misalnya, oh, Mas Felix ketoke klepak-kletuk ngene iki, dhek mau macak kok akhirnya misalnya. Ojo-ojo Mas Felix iki mau waline Gusti Allah. Anu misalkan gitu. Wah, misalnya Mas Felix ketoke selalu tok ngono kuwi, mung gaya tok ben ora konangan waline. Wali murid. Bukan saya ora seneng men dadi wali ya. Wal amdadu tawi amdad iku jam'u madadin wa huwa al-awan wan nasirun. Al-awan ki apa anggota, wan nasirun ngomong kang sing nulung, alladzina kanu yumiduna muslimina fil jihad. Alladzina kanu ya wong akeh, kanu kang ana sapa alladzina, yumiduna padha nulung sapa alladzina al muslimina ing wong muslim fil jihad ing dalem jihad. Wa Ar-Rabi'u Asyar utawi hadis kaping 14 iku wa an Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Umar bin Khattab, ista'dantu jaluk izin, nyuwun izin sapa ingsun an Nabi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fil umrati ing dalam umrah. Fa'adzina mongko ngijini sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li maring ingsun. Faqala dawuh sapa Rasulullah, la tansana, la tansa aja lali sapa sira, nak aja nglalekke sapa sira nak ing kita, ya ukhayya, ya ukhayya, ya ukhayya niku nak cara bahasa sing awake dhewe kenal ya akhi ya, maka ya ukhayya, ya ukhayya, hi dulur lanang ingsun, min du'aika sangka donga sira. Faqala mongko ngucap sapa, faqala mongko ngucap sapa Umar kalimatan ing kalimat mayasurru, kalimatan ing siji kalimat mayasurru kang nyenengake ni ingsun, anali sak temene iku keduwe ingsun biha kelawan kalimat adunya utawi dunya. Wa fi riwayatin yang dalam siji riwayat qala, ini menunjukkan termasuk syariat nak ana wong meh berbuat baik, termasuk yang mriki kaitane kalih umroh haji niku disunahke njaluk donga, disunahke njaluk donga, aku dongake ya mengkono. Jadi minta doa itu juga bagian yang disunahkan oleh wong Kanjeng Nabi sampai kon dongake apa jenenge. Umar, bukan karena Nabi butuh doanya Umar. Itu adalah sebagai pembelajaran kanggo umat-umatnya Kanjeng Nabi. Oh, ana kadang ana wong Kanjeng Nabi niku kok wis kabeh sembadane kok mbok dongake lho. Itu kan untuk mengajari kita. Kanjeng Nabi, wong Nabi wis apa jenenge, wis napa, sahibul fadilah, wis sahibul rahmah, wis pokoke wis pangkate wis luar biasa, kok ijik mbok hadiahi Fatihah. Ada orang sing ngoten niku. Ada yang kok mbok hadiahi Fatihah. La hadratul Nabi Mustafa lahul Fatihah misalnya. Loh, itu bukan karena itu, berarti kita hanya mengharap cara wong Jawa ini keluberan. Wong Nabi niku ibarat gelas niku, lak cara guru kula nak nerangke ibarat gelas niku, gelasnya wis kebek. Nak di napa, disoki niku mesti kan ya banyune luber. Lah, nak luber kaweke dhewe berharap untuk dapat basahnya. Doa itu kembali lagi kepada kita. Wong Kanjeng Nabi malah apa jenenge, ngei garansi ini, man sholla alayya sholatan wahidatan sallallahu alaihi asyra sholatin, kan gitu kan. Nak wong sing maca selawat karo aku pisan lho, Gusti Allah itu bales 10 kali lipat. Donga kene Gusti Allah ngene 10 kali lipat. Jadi bukan karena Kanjeng Nabi butuh, enggak. Kanjeng Nabi butuh enggak, tapi karena apa, justru kita yang butuh. Caranya piye? Caranya dongane Kanjeng. Malah nak donga tok kanggo awake dhewe kan urung mesti Gusti Allah napa jenenge ngibadani. Kita itu siapa, bahasanya kan gitu. Kita itu siapa? Maka kita mendoakan orang-orang yang Kanjeng Nabi, sahabat, orang-orang yang soleh itu ya, supaya itu tadi justru kita keloberan dari situ. Tapi riwayat yang dalam siji riwayat qala ucap sapa Umar, asyrikna. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, asyrikna. Asyrik niku dari kata musyarakah, di apa, libatkan na ing kita ya ukhaya, libatkan kami na ing kita ya ukhaya, ya sedulur lanang, bidu'aika ing dalam donga sira kami libatkan. Kalau kamu berdoa cuma kan kowe dhewe, aku ku yo perekno. Kami wong Islam kabeh yo perekno. Mugane nek awake dhewe tahiyat itu kan wa ala ibadillahis sholihin, tidak hanya mendoakan pada diri sendiri. Jadi awake dhewe wis asline wis dilatih kali Gusti Allah, kali Kanjeng Nabi, dilatih mboten egois. Tidak egois itu dilatih sejak dari dasar, bahkan dalam berdoa sekalipun, di dalam sholat ketika tasyahud, tahiyat itu kita sudah dilatih untuk tidak egois. Oh, nek ana wong Islam sing egois berarti ora pati paham tunggu, ora pati paham salate kan gitu. Hadithun sahihun, ai hadza hadithun sahihun rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi. Wa qala hadithun hasanun sahihun. Al khamisu asyar wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhu, riwayatake sapa Ibnu Umar radhiyallahu anhu, qala ngucap sapa Ibnu Umar radhiyallahu anhu, kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yazuru ziarah, nekani ngunjungi sapa Rasul, sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Quba ing Masjid Quba, rakiban hale nunggang, wa masyanan hale mlampah. Fayusolli mongko salat sapa Nabi fihi ing dalem Masjid Quba rakaataini kelawan salat rong rakaat. Muttafaqun alaih, eh hadza muttafaqun alaih. Makanya kalau kita umroh haji, kita juga disunahkan berkunjung ziarah di Masjid Quba. Di Masjid Quba kita sholat sunnah dua rakaat. Wis pokoke mengikuti Kanjeng Nabi. Jadi ono dari wa fi riwayat ing dalam segi riwayat kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yati rawuh sapa Nabi Masjid Quba ing Masjid Quba kula sabtin ing dalem saben dina Sabtu, rakiban hale numpak, wa masyanan hale mlampah. Bahkan lan ana sapa Ibnu Umar radhiyallahu anhu iku yaf'alu nglakoni sapa Ibnu Umar radhiyallahu anhu hu ing yakti Masjid Quba in kula sabtin. Jadi. Nah, awake dhewe manggon teng mriku, manggon teng mriki wis sekali tempo, pas wayahe mriku. Nah, pas manggon teng mriku niku Kanjeng Nabi setiap hari Sabtu berkunjung ke Masjid Quba dan sholat dua rakaat, terus pulang lagi. Karena Masjid Quba itu tonggak awal Nabi mendirikan masjid di Madinah. Itu tonggak awal. Jadi artinya kalau kita melihat itu kita juga di apa namanya, diajari oleh Nabi untuk tidak melupakan setiap sejarah yang pernah kita ukir. Dan itu saya mengenal, misalkan saya pernah punya teman itu sekarang jadi pengusaha sukses. Dia punya toko komputer itu di Depok, di mana itu ada berapa di Depok, di wilayah Jabodetabek itu ada beberapa toko komputer. Bahkan sekarang pun apa, kemudian apa, merambah ke kafe, ke apa, sekarang grosir, apa namanya, grosir sembako. Bahkan kalau bulan Idul Adha dia itu jualan apa, sapi kurban, sapi itu dalam skala yang lumayan besar gitu kan. Tapi dia juga pernah memulai menaiki tangga yang berat dalam kehidupan, pernah jualan nasi warteg, dan sampai sekarang warung nasi wartegnya itu masih tetap diberlakukan walaupun tidak pernah ngasih income kepada dia. Jadi pokoknya kon ngrumati wong, bahkan misalnya kadang sing ngrumati nggak duit masih tambahin gitu. Itu bagian dari, ternyata Rasulullah juga melakukan itu. Ilmu wong Jawa itu nganggo mungkin gini. Jadi ojo sampai ngelalekke tonggak sejarah yang pernah kamu bangun dan gitu kan. Nak ngelalekke kuwi wis kok mungkin bisa jadi runtuh kabeh carane secara ekonomi loh. Ini apa, mungkin ilmu ekonomi. Kadang wong wis sukses kan sing biyen tau dibuka awal kan sudah dilupakan. Itu sekarang masih, dan apa, kebetulan ya secara ekonomi dia masih ya mungkin ikuti ini. Nah, kebetulan dia teman juga, apa namanya, secara keilmuan agama saya yakin dia juga mumpuni karena juga kebetulan teman lulusan dari apa namanya, Al Azhar yang lebih memilih di dunia usaha, di dunia wira usaha, dan alhamdulillah sukses. Itu hanya sekedar cerita, mungkin bisa diambil hikmahnya dari sini. Nabi kenapa di Masjid Quba?